Aja maju tak. Nek kowe bengok ki saya nambahi. Nambahi apa? Gregetku. Ora mbok kowe iki aja ngono iki tok. Elinga nek aku ki sapa ngono lho. Ledong duh wong. Ayo. Aja ngono iki tok. Ngawur lho. Nek ra ngawur ra kelakon. Pupung bojoku ra ana. Mbok kowe iki aja ngono kowe. Dang sareya ning pangkon mami. Sapa sing kon ning pangkon? Dhuwurku manukku dawa. Oh nek kena manuk-manuk apa lho? Manukku dawa. Kok manukku dawa? Apa ya dawa tenan apa piye? War bukteke kowe. Yo. Aja ngawur ta. Sini. Ngapa? Rene. Ya ning kowe aja mek-mekan ngono ki tangane. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Hey, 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 kudu ngerti cara aja ditinggal katrik pancen dadi ora lekoke keri ing jangan kaya sing eling kapopo iku budaya bener kandangku Gerajakan ini biasanya Mbak Ayu ya ning iki diganti tati ya ora kalah apik. Ayo elek. Ayo. Ora ngece. Ora ngece iki ana sawe kuwatir. Nggih ngapunten nek elek ya. Hah? Ngapunten nek elek. Ora apa-apa, apik kuwi senengane ora sok terus ngedon ngono iki lho. Suaramu ki beda, karakter suara kamu dan Ayu ki beda, karakter suarane Ayu karo Ika ki beda, karakter suarane Ika karo Orisa ki beda. Dadi duwe kemenangan dhewe-dhewe. Nggih, nek kula kemenangane nang napa? Kowe ketoke ora ana menange. Ya ora. Ya kemenangane iki le nggon nganu apa jenenge iki? Cantas. Ya, cantas. Cantas Klaten, Cawas kuwi. Iki napa, Pak? Gerajakan. Saking Pak Lurah. Agus, Pak Lurah. Pak Agus, nggih. Ngapunten nggih, Pak. Nah.
Wah, mboten. Nganggo banyu langit. Ya apa jenenge? Banyu langit. Apa jenenge sih? Apa kan? Banyu angian. Banyu wangen mambiat mayun kae. Heeh. Aku saploki dadi sobat ambyar iki dadine ora. Gayamu. Ya. Mayun. Lho, Tatin ki suarane kaya keder-keder piye ngono. Sing keroke refleks. Iman. Ayo kemenangane nang kono. Suarane gending belambiangan. Engko bar iki terus pramen, toprak. Oh iya, kowe dibut wong loro. Oh iya. Napa lakone? Ayo nganu kuwi jenenge iki Gentro karo Suminten, engko terus bapakne Suminten teko. Sapa bapakne Suminten? Karjo. Ngawur. Anu sapa jenenge iki? Suramanggala. Suramanggala. Sing dadi warok Suramanggala goleke sing wangon. Sapa? Wanda. Wah. Warok kurang gizi. Wah sing penting suarane. Warok iki ora kudu lemu kok. Warok kuru ya medeni ning suarane gedhe. Tro, la sembrono to. Iki Mbak Yumu. Wangun awake cilik ning kereng. Awake cilik. Ta. Ya ora Gawe brengose. Engko terus sapa? Apa Gentro disabet kolore Suramanggala terus sambat-sambat karo bapakne. Wah, tulung Pak, aku disabet Siwanggala. Nah, kowe ngono kuwi critane dadi sinden karo Piyaga saiki kudu ngerti cerita. Iya. Nyaram. Ngapa sih? Oh, aku mbayangke mau wis guyu sike. Iya. Nggo lucu mbok aku. Ketake ora wong iki. Ya ora apa-apa. Ha sing dadi Surabangsat Solikin. Wah iya. Pokoke rombongan warok kurang gizi. Ya wis ora apa-apa. Nyarambai dabukane ora pas kabeh. Kudu digawe ngono no. Iya, mergane yo ayo kuwi mau. Noswan Banyu pianyu wangi lor lan kidul. Nah, iki malah entuk Suminten no. Sapa? Ani engko menehi dian Ani ya. Sumintene Ani engko gandrung karo Den Masibrata. Den Masibrata golek meneh. Sapa Den Masibrata? Surati Bungke. Aja kondak nesu. Engko goleke no. Iya, wis aja kuwatir wae. Santai kae. Saiki kancaku sudah tak latih pramen-pramen kok. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, iki sing lagi tak latih iki ora marai gayeng ning marai sedih. Lho. Ya kadang kala limbuhan ki kok marai sedih, penonton nangis ki ya apik. Iya. Ratapan anak tiri. Oh iya. Lar lan kidul alas angker
lagi lho Risa. Yo. Entuk sawer saka Bu Hamil yang tampil dari Pak Basori Nganjuk Jawa Timur. Sukses buat warga Laras. Oh iya. Mlebu ning rekeningku 200. Ya tak bayar saiki kowe ndak nagih-nagih. Wis sah lho iki ya. Ya iki buktine aku ora gawe-gawe kok no. 2 yuta ding jawe. Apa? 2 yuta. Mbok cangkeme sing apik. Kayak 200. Iki lho iki mripate didelokke iki 200 nule piro iki? Suwakene 2 yuta ya kita. Kok kono 2 yuta arang blabur kok kowe. Ya. Wis masuk wis sah 200. Wo iya Ika wingi sore entuk 300 ya sekaya. Heeh. Tak gawake sik peno. Ya, mangga. Balam biangan. Ya, mangga, ya. Aja takut. Pak Agus ki seneng Banyuwangi mula ya aku lek ngluruk golek pengendang Banyuwangi ya serius tenan. Oh iya. Kowe kendhanan taplatan deng taplatan. Banyuwangi kudu lingguh dinglek ngenten nggih. Kudu lingguh dinglek. Iya. Nek ora lingguh napa? Ya ora iso wong kendhange dipangku kok. Takku mau ngono. Oh, kendhange dipangku ta. Aku ora weruh e. Ha piye kowe nyanyi dipangku kok piye? Nek ora muni nek aku engko. Hah? Piye? Nek kendang di bangku muni, nek aku di bangku ya ora muni. Muni wae. Sing ngomong sapa? Ya. Ya ora. Muni ning lirik. Tanah India Gumelaring Taman Sari Nuswan Tara mangga diaturake kagem Pak Agus ya Lurah Catur Tunggal monggo ya Mas. Karena
kendangane ya kaya ning Banyuwangi tenan. Ya kendangane ya ya sing latih aku ya dadine terampil kaya ngono kuwi. Sinten? Sing latih? Saiki mbok jajal. Sapa? Jenengan. Aku ngendangane kok. Ayo tenan kok pengendangku kesilem kabeh. Iya. Gayane yo. Lho aku ki kok iso. Iya, Bali ya iso. Bali ki mek kari gentenan kaplak gemblem. Ngarang ora. Ayo tok gendra. Iya. Yo adekis. Ya iki mau Pak panitia wis ngendikake gandeng Pak Marwoto ora iso rawuh ki awak dhewe kudu nganggo prahmen. Oh iya. Ning ki serius, ndagele ora kokean, serius. Ya. Blok. Suwe aku ngonteni nang kene, Blok. Apa to, gendra? Gendro apa gendra ta? Gendro. Gendra kaya. Iya. Nah. Iya wis calon-calon ketoprak iki wis melu festival ketoprak wingi. Oh, dadi apa? Dadi watu. Dadi watu ya ora ming meneng wae. Lho, dadi watu ki angel lho nek awak iso kaya watu ora bakal iso persis. Nek kulite wis kaya watu. Sak suarane atos kaya watu. Yo. Ayo, lu ngapa ngono kowe? Ngadeg. Ora. Ya ngadeg. Duit ki angel e. Sembarake engko tak paringi aja kuwatir. Apa ndang mlirik lho. Ya mumpung ora ana bojomu, ayo kowe mau ora iso omong karo aku to. Mumpung bojo kula mboten mangkat, Pak. Mengke kula gandrung ngono. Kowe ngapa? Hah? Oh ya. Aku ndak demek lho. Ya ora apa-apa. Seniman seniwati kok didemek ra gelem. Ya ora gelem kok. Nah ya, yo turuk. Gini kowe to Le? Iya yu. Saka ngendi? Aku saka omah. Lah kok rene-rene kedalang-dalang rene ngapa? Aku wis ngeralmu liwat dalan kene. Jadwal. Kok ngerti jadwalku? Lah kowe biasane jam yahene blonjo to yu. Iya, aku saka pasar iki mau dikon simbok kon tuku janganan. Adi gawane Lah ya nang endi ya gawane mau tak tinggal kono? tok gendong iki apa yu? Tak gendong, aku ora gendong janganan. Puno. Pulok gundulmu ki. Tak kira gawa apa. Gendong guyu sing karangan. Nek kuwi arep modar nek kuwi sing Ora lah, kowe kok ngapa lho? Tekan ngene ngapa? Ngene yu. Wis sak petara suwe iki to yu. Aku ki nek turu ki kok kimpen-kimpenen karo kowe. Karo aku? Iya. Lah apa kowe ora ndonga dhisik sadurunge Ya wis donga, ning dongaku ki pengen ketemu kowe. Oh, pengen ketemu aku. Lah saiki wis nyata ora nanggon impan ketemu karo aku lho. Nek aku turu mlumah, kowe ki rasane kaya nang dhuwurku, nang awang-awang kae yo. Aku nang dhuwurmu? Iya. Olah, Nang gendeng. aku nang gendeng. Nek turu miring? Kowe kaya nang pinggirku. Lah nek turune mangkurep? Pas kuwi aku nglilir yo. Oh, pas ping lilir ora ana aku nang kono. Ora. Anane kucing. Terus mbok apake kucinge? Wah tak banting modiar. Ora lho, aku sing gumen lho. Kowe kok tekan ngene biasane kowe ora nang kene iki ngopo kok? Ngene ya yu. Piye? Aku bakal prasaja karo kowe. Bab apa? Bab jroning atiku yu. Oh, jero atimu. Jero atimu ana apa to, Le? Demokan yu. Piye ana apane? Sing tenan sing suwe. Lagi sedilit wae wis ra apa-apa kok suwe-suwe lho. Aku iki Apa? sayang karo kowe yu. Sayang karo aku? Sayang karo Kakang Adi ngono ta?
Kowe kan adikku, terus aku Mbak Imo, ngono lho. Heeh toh? Sik yo, ndasku mumet yo. Lah ngapa? Udu kuwi maksudku. Terus? Karepku ki pengangen-anganku, kowe karo aku kuwi dadi siji. Maksudnya? Yo kowe rabi karo aku yo. Kowe aja guyonan lho toh. Iki ora guyon, iki serius yo. Kowe ngerti ora aku ki sapa? Kowe Mbak Yuku, kowe iki anake Pak Denggolo. Lah ya aku Mbak Yumu kowe adikku lah kok kowe arep Ki ana penontone sing semaput yo. diundangi ambulan apa piye? Ning ngrungokke omong-omongan kesuwen ora nggak gandrung-gandrung ketoprak marai. Jare kon ora akeh lendagel serius. Jenengan kuning selak pengen krungu kuwi aku. Yo. Loro. Kuning. Nah, kuwi terus si sumintene cempluke muni, "Kowe iki ngapa to?" Ngono, ora jelas-jelasan. Mung jelas-jelasan katresnan kok kesuwen. Adine wong kuning ira. Kowe iki arek ngapa lho? Kono Ngasor Kepurada ngono kuwi to. wong kuning Kuning apa? adine dhewe Ojo maju-maju ta. nek kowe bengok ki saya nambahi Nambahi apa? gregetku. Ora mbok kowe iki aja ngono iki to. Eling anak aku ki sapa ngono lho. Ledong duh wong ayo Ngawur lho. nek ra ngawur ra kelakon pupuk bojoku ra ana. Mbok kowe iki aja ngono kowe. Dang sareya ning pangkon mami. Sapa sing koneng pangkon? Dhuwurku manukku dawa. Ora kena manuk-manuk apa lho? Manukku dawa. Kok manukku dawa? Apa ya dawa tenan apa piye? War bukteke kowe. Yo. Aja ngawur ta. Sini. Ngapa? Rene. Ya ning kowe aja mek-mekan ngono ki tangane. Abang netran. Aja rene-rene. Nipun. Aja nujuk. Apa? Nujuk mata. Matamu. Nucuk Kamu. Nujuk. Nucuk kok nucuk kok. Nucuk. Panyu cuo. Kok aja ngono kuwi ta, Sarap sawan ne wong kuning. Aku tak liwat. Kusike Lah ngapa? kowe kuwi nang kene iki mung ijen. Lah iya. Arep Mulane aja kowe iki aja ngawur ngono kuwi lho, toh? Nendro. Piye yo suaraku apik ra? Piye becik suaramu becik ning kelakuanmu ora becik. Alah, aja ngene iki. Arep ngapa meneh? Gunung Gunung apa? kembar Ngawur lho gunung iki sapa? munggeng ojo. Iki aku wis kentekan goni lho. Rene to yu. Kasusu gonku beni. Mbok aja ngono kuwi to. Aku tak liwat lho. Aja liwat.
urusan. Kene ya menggeh-menggeh ning ngono. Sing penting iki lanang wedok dadi siji. Ya ora ana kuwi. Nglumpukke balung pisah. Kowe kena seneng karo wong wedok ning ojaku. Ora. Lah Aku liyane wis kerep ngrasake. Kowe sing ngurung. ya aku Ora ono. Aku ngerti saya meneh, aku ngerti kelakuanmu sing kaya ngono kuwi. Amulat sira Mas ror Terang. Ora ngono kuwi tata. tanku watrasane ati Kok eling tak kenal ngono kuwi lho, aku kira iso nglajari iki lho. Ngono kuwi. Gendone ketoke gemes teman gendone. gemes Ora ngono kuwi tata. Aku mbayemu lho, atak demak-demak prasudi aku. aku gandrung bubarke Pak Lurah kondur to kae galo Kapok saleh kowe iki ya ora tatanan kok. monggo kita inceng malah wis kondur Saleh kesuwen. kesuwen ya aduh Nimas aduh Yai Kok langsung melayu ngono lho? Ya Pak, arep Pak. iki masalahkan Aja ono ki tata, genah. duh cakepane apa ya alah ono katras nanku Ora ono ki to. Gundulmu. Ndase aja dicekeli. cekeli tak apake ndase ya Allah ro Ora nganti ndasku linu ayu tak cekeli ngono kuwi Nek ndase dicekeli ra iso piye-piye. Andase maju mundur ngono kok. Gilane. ngene ra maju mundur piye Ya mbah aku Nek- udah. Nek nyekel iki gulune aja. iyung linu Men kapok pluk saleh. Ngapa? Bijitono pluk sirahku pluk Ora sudi kah. cakepane lali pluk iki Kapok syukur. Klopomu urung urung. Ya klopo tuwa. tak buka kepean sik ya pluk Ha iki ra ono ketoprak kombo. toprak milenial ya pluk Wis ben. Aku keringetan lho, Tro. Ora ngawur to. tak lapi pluk Aja. Ngapa lho? Dilapi yo ya. dilapi iki rasa sayange Kakang karo Adi Mah aku ora sudi nek kowe wis ngerti kowe bakal seneng karo aku wegah. bathukmu keringet iki milih medun lho yu Emah. lho Aku tak ngelapi dhewe kene. kuwi medun tekan irung Irunge ngapa? irunge ana keringete lho medun tekan lambe Wis. tekan gulu yu Ana apa? ana Wis. wis mandek kono Lah ya jan mandeg lar ngapa? ayo apa keringet iso munggah gunung Maksudnya piye gunung apa? ora nadyan sak kedep Kesel ta? Ngayal, kandhani ngayal. Nanti aja kedeping. netro Ora nganggo ngono kuwi ngapa to? Ora ngono iki kata. Wagah. Kayak iki udah ngono lho.
bisa mareme ati aku dilapi yo. Ora sudi. Klopo. Wah, akhirnya klopo tenan. Muda lakan nono brantah dewa. Yo. Apa? Wong sabar kuwi duwe wates. Nek kowe ora gelem nglanggati aku, apa kelakon aku kudu mruda paripeksa karo kowe. Ya nek aku ora gelem ya ora gelem, kowe arep peksa aku, nek aku ora gelem ya ora bakal dadi. Kowe wong wedok nang kene ming ijen. Wetan gunung, kidul segara, lor gunung, kulon ya gunung. Tak cekel. Ora. Tak pepeke galengan. Ora ngono kuwi to. Kelakon tak saut. Sejut apa? Saut. Gelem ya? Mah? Aja gawe gembunge aku lho yu. Mah nek wong Ayo, apa ya? kowe gelem ora yu? Tok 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 tok. Di manggolone di Suragala di Tok tok tok. Nyaket elek. Piye ta? Wis tak bayar iki kok entas pramen 100. Tatin 100 wis. terus ne. Apa? Terus ne. Kaya apik-apik oh. Aku ngetoprak marai Pak Lurah kondur kok. Nggih. Wis bali nggone. Wis rapat yo. Wis ora apa-apa lumayan. Heeh. Yo kene yo. Wegah aku tak wegah. Iki wis ora. Wegah. Ayo to. Wegah. Yo. Hei. Kekancan ki yo sing rukun. Kancan sing rukun yo yo yo. Lah men nggurkene aku kono kok beda nggon lho. Ben ketokne kompak. Mah. 100 gondene ya. Amo. 100. Gelem ye? Gah. Amin gandeng kok 100 yo. Oh, menggandeng kok 100. Lawan pira? 200. Wis. Bali. Ha. Iki ketoprak. Ponco budaya bubarke. Kurang ajar gitu. Ora ono apa-apa kok. Kaya kucing wae. Iya, gentenan yo, Mak. Gentenan ayo. Suminten gandrung Den Masih Broto. Suminten liyane Den Masih Broto Solikin. Nah. Wis kekep ora gepeng ayo. Ayo, Kin. Iki kontes ketoprak iki, festival ketoprak di Yogyakarta iki lho saka kontingen Kabupaten Nganjuk. Iya. Ayo, anggo dialog sih. Kok tengok rodok masuk angin ya, Pak. Hah? Kena kipas angin niku lho, Pak. Ha piye pateni wae apa piye? Niki suradane sinten, Pak? Suradane sinten niki? Sapa? Suradane sinten niki? Sing nata niki lho, mungkin ngatur Sutradara. Ha nggih yo surada. Wong cangkeme nek omong kekamban dadi ra cetha. Ayo. Heeh. Kowe Den Masih Broto sing gandrung Ani, sing kedanan Ani. Oh, ket Suminten. Ya, wah. Heeh. Kula Subroto, Pak. Subroto. Nggih. Pokoke moh. Ani sik meksa. Ya. Iki ketemu ning dalan terus Sumintene bengok. Den Mas, tuk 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 tuk. Ngono, ya, tutuk tutuk. Iki nek apik 150. Ya. Petukan. Tuk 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 tuk. Den Mas. Waduh. Tuk tuk tuk. Den Mas Broto. Apa sinten?
Den Mas Broto. Ana apa sinten? Kok sinten? Ya jenengmu sapa? Aku Suminten. Oh, Suminten. Lah wong urung tahu ketemu kok. Ya ampun Den Mas. Jenengan saking pundi? Kula golek-goleki. Aja dientrok-entrok ten. Aku melu ngentrok-entrok ya. Iki ngene. Aku kuwi pancen dudos karo Bapak. Bapak Durna ngono ae. Bapak Durna. Karo bapakku. Pancen aku kon nanjihke kowe Suminten. Nggih, terus pripun Kang Mas? Lah ning wong aku kuwi ora duwe rasa tresna marang kowe Suminten. Pripun to Kang Mas? Kula lak pun tresna kalih jenengan. Mosok jenengan boten seneng kalih kula napa kula kurang ayu? Napa kurang seksi? Kowe iki gedabikan ki ngopo? Kang Mas, kula nek jejer jenengan iku deg-deg ser Kang Mas. Napa jenengan iku mboten krasa nek kula niku tresna panjenengan. Ning aku ora iso tresna karo kowe Suminten. Kang Mas, mbok iya. Kowe gandrung apa ora Suminten? Kang Mas. Ya wis kaya ngono kok takon gandrung apa ora. Iki wis kedanan kok. Kowe gandrung apa ora semen. Ah tak kira nggo nyanyi ngono. Kang Mas. Mengko sing gandrung ki mengko kok. Oh. Kang Mas Broto. Piye Suminten? Kula niku tresna banget kalian jenengan lho. Ning aku ki ora tresna karo kowe Suminten. Amarga neng kene kuwi jane kowe kuwi kok iso tresna karo aku ngopo to? Jenengan niku jan Apa aku ki bagus? nek jenengan boten bagus. Kula boten tresna kalian jenengan, Kang Mas. Ayo. Wah, Den Mas Broto ndase atos sih. Aku tetep Banjur ora bathuke digathokke barang. Kang Mas, Iki- kok mriki to mboten satu-satu. iki ngene ya